Kani kayo bago. Kocak apa? Apa? Kani apa? Apa mbere? Kani kayo apa? Kan iku lek ngomong iku sing jelas ngono lho. Ngomong takok iku sing banter, sing lanang. Kani kayo apa ku? Iki lho kon gak iso ndelok ta iki ana tepung iki jenenge iki lho. Ah. Iki ku panganane arek Surabaya wae. Apa? Pasti payu ngene iki wis. Ah, terus. Iki lho. Tambahi tepung beras. Dan kriuk. Lon. Yo. Terus akan tepung iki kayo apa ku? Endi lauke? Sik ta, sabar. Sik, mari ngene tak cupukno lawoke. Lon. Apa iki? Iki panganane wong Surabaya. Kon tuku ngene nang pasar malam ya luarang gawe dhewe. Gawe dhewe cek hemat, Lon. Enak itu panganan kayak gini. Kau ngerti gak kamu? Aneh ini. Jamur ta iku. Iya jamur. Enak ini. Masih pangan mentah ya enak. Cobaan. Coba bisa. Gak beracun lagi. Enggak lah, kau ini gak mau. Kok kata dia? Oh, tak ini. Diubah sih.